caos uninga upacara panggih temanten Gagrag Surakarta Adiningrat Kusumaning Ayu Kintan Krishna Amelia kalian Bagus Rizal Nur Fauji tumunten badhe katindakaken premlokatur dumateng para-para ingkang piniji dherekaken laksitaning upacara panggih temanten kasuwun sawega ing gati satata ing diri. Nampi sasmita bilih temanten putri Gusmaning Ayu Kintan Krishna Amelia sampun kepareng paripurna angenipun ngadi busana tumuli arsa kajengkaraken saking panti busana tumuju wonten sasana panggih kalenggaken wonten ing sasana pinajang. Engkar saking panti busana temanten putri Kusumaning Ayu Kintan Krishna Amelia tutwuri juru panggih Kebumen Ibu Hajah Abbiara ing mangke arsa hanglenggaken temanten putri wonten ing sasana pinajang sasana kang kebak ing kaendahan rinengga-rengga sesekaran kang maneka warna ginambaraken gesang kamulyan ing mangke arsa ginayuh dening temanten putri Kusumaning Ayu Kintan Krishna Amelia tuhu wanudya ingkang sulistya ing warna sarira lencir kuning netra kocak liep lindri lamonta sinawang saking katebihan busanane katon pating glebyar pating calorot pindho kedheping Kartika Sasra alon nyilumaksana tumuju ing sasana palenggahan ing mangke arsa pinanggih kaliyan Sang Jatukrama garwa kang den tresnani ya Bagus Rizal Nur Fauji kanthi kebak ing pangati-ati juru panggih Kebumen Ibu Hajah Abbiara handherekaken temanten putri Kusumaning Ayu Kintan Krishna Amelia minggah wonten setinggil binaturata candrane wis kepareng lenggah ing sasana pinajang lenggah anggana raras ateges lungguh ijen tanpa roang
jroning galih datan sranta enggal pinanggih kalian sang Jatukrama garwa kang den tresnani Bagus Rijal Nur Fauji. Wanudyayutama ngambararum ngambararum kang kusuma yen ngendika esem nyohang gigit lathi nampi sasmita bilih Baraya Agung kadang besan kinasih Bapak Musliuddin Ibu Siti Lis Nur Hayati saking Pertapan Delimbreng RT setunggal RW setunggal Candi Mulyo Kebumen sampun kepareng rawuh. Rawuhipun pangombyong temanten kakung dipun pandegani dening jejering Sang Suba Manggala Ki Haji Sugiono. Nyadong sih panguwasaning Gusti ingkang Maha Kawasa Allah Subhanahu wa taala. Sang Suba Manggala arsa nglarapaken temanten kakung manjing ing sasana panggih. Bagus Rijal Nur Fauji usamekta arsa kapanggihaken kalin keng garwa kusumaning ayu Kintan Krishna Amelia. Lumaksana tumuju ing sasana panggih pengantin kakung Bagus Rijal Nur Fauji. Sasana papan panggih wis ngarani papan kinarya pangging temanten kekarone tuhu priya ingkang gagah pideksa sigit pasuryane katon bombong dirawaning galih Bagus Rijal Nur Fauji dupi wis kepareng arsa kapanggihaken kalih ingkang garwa kusumaning ayu Kintan Krishna Amelia. Katon madhep mantep marep ya lumaksana temanten kakung tumuju ing sasana pangging temanten kekarone mangayu bagya tutwuri tindaknya temanten kakung Sadra Bagus catur cacahe Putri Domas kang ayu panggraitane puri sedyaning temanten kekalih sak mangke arsa manjing ing gapuraning Balewisma mugi wirengku ing bagya mulya
pinanggih ayom ayem tentrem temah piniji keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ing kono saya dangu saya cedhak saya caket tanggap ing sasmita juru panggih Kebumen bangkit saking palenggahan arsa nglarapaken temanten putri Kusmaning Ayu Kintan Krishna Amelia mandhap saking Sitinggil Binatu Rata Candrane lon-lonan temanten kekalih tumuju ing sasana panggih keng wis kepareng hangasta suruh keng tinangsulan lawe seta ingkang winastan gondang kasih dalasan gondang tutur tempuking pandulu catur netra hambabar daya pangaribawa ana jroning nala temanten kekalih datan sranta sigra kemlawe astane ambalang gantal dumadi balang binalang tumama jatining lisan tinemu jatining katresnan juru panggih Kebumen sigra tanggap ing sasmita arsa netesaken tirta suci ing angganing temanten kekalih kanthi panyuwunan mugia tinebina saking tulak sarik ilang sawan sarap sak marga-marga temanten kekalih temah manggih raharja widada jinopot agemane cenela temanten kakung Bagus Rijal Nur Fauji sigra sungkem dumateng ingkang garwa Kusmaning Ayu Kintan Krishna Amelia nuhuni jejering garwa ingkang bekti dumateng ingkang kakung minangka pangarsaning keluarga imaming Bale Wisma saka guruning keluarga ingkang kepala sak mangke arsa hanuntun tumuju wonten ing raih kautaman jumangkah nyaketipun nang Antiga temanten kakung Bagus Rijal Nur Fauji punang Antiga tumuli pinidak dening temanten kakung pecah padha saknalika minangka panebusing upacara wiji dadi pecahing Antiga nyawiji warna kuning lan pethak tandha wis manunggal wijining kakung lan putri babar tumangkar tedhak turun putra wayah kinarya nglajengaken sejarah tumuli hang Ranu Pada Ranu Banyu Pada suku tata lahir Mbak Kintan Krishna Amelia ngresiki ampeanipun ingkang garwa lamun tawis resik lair lan batine temah hanya mbangun bebrayan ing tembe mugya rumeksa arum asmaning keluarga Purna Hanggranu Pada jinawat astane temanten putri kajumenengaken dening kang garwa jejering kakung arsa hangangkat drajating wanudya murid satraju kalian drajating priya tang kebing asta renggang gula kemepyur pulut ing kono datan kena ginggang senajan ming sak ritma pinara sasra tandha temanten kekalih wis manunggal cipta rasa lan karsane tinemu wahyuning jodho tinata arsa jumeneng jajar temanten kekalih Kusmaning Ayu Kintan Krishna Amelia kaliyan kang garwa Bagus Rijal Nur Fauji tanggap ing sasmita Bapak Giyanto Ibu Warsiti ing mangke arsa nglarapaken kang putra putri kekalih tumuju wonten ing Bale Wisma sinegeban sindur dening ingkang rama Bapak Giyanto ing mangke arsa kawin suda kalenggaken ing sasana pinajang
girabing temanten sindur binayang kinurmatan ketawang laras moyo patet pelok barang. Manjing ing sasana palenggahan temanten kekalih tinuntun dening Kang Rama lan Ibu tumuju wonten ing raih kautaman kanthi sindur kang wani abrit kalawan pethak mengku panyunan mugi gesangipun temanten kekalih tansah wani marang bebener wedi marang kanistan. Uri gesangipun temanten kekalih pinanggih ayong ayem tentrem guyub rukun atut runtut reruntungan pindane mimilan mintuna wit donya dumugi delahan wis dumugi uyan kang tinuju temanten kekalih arsa kapangku dening Ingkang Rama Bapak Giyanto jejering asepuh kang sampun kepareng sembodo nglarapaken kang putra putri kekalih tumuju wonten ing Bale Wisma Bagus Rizal Nur Fauji ing kono wis karengkuh kadya putra pribadi boten wonten bedanipun kalian putra piyambak Ayu Kintan Krishna Amelia ateges Bapak Giyanto boten bangci ndimbang siladan padha bobote sami tresnane sawusnya nindakaken tata cara bobot timbang arsa kawini sudha kalenggaken ing sasana pinajang tanem jero mugi gesangipun temanten kekalih bisa mendem jero mikul dhuwur dumateng tiyang sepuh ing mangke saged nutuhi kekudanganipun tiyang sepuh temanten kekalih manjing ing samudraning bebrayan agung saged pinanggih keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah sawusnya lenggah satata ing sasana pinajang sang suba manggala dalasan juru panggih kebumen kepareng badhe nglajengaken tata cara saklajengipun nyun tambahing donga lan pangestu saking sahyaning para tamu kakung putri ing sampun kepareng hanju menengi nderekaken laksitaning upacara panggih temanten. Salajengipun tata cara ngunjuk rujak degan. Kawiwitan katur dumateng payipun Bapak Giyanto. Kasuwarken kauturan ngunjuk rujak degan kalajengan sakmangke Ibu Warsiti minangka panyunan mugya manunggaling kekadangan besan kinasih Bapak Musliuddin Ibu Sitilis Nur Hayati ingkang sampun kepareng larapaken ingkang putra kakung Bagus Rizal Nur Fauji wis nyawiji manunggal dadi siji kalian keluarga Bapak Giyanto Ibu Warsiti. Sawusnya Ibu Warsiti ngunjuk rujak degan kalajengaken ingkang putra Mas Rizal Nur Fauji pungkasan Mbak Kintan Krishna Amelia. Semoga Ibu Warsiti ngaturaken bilasipun wonten ing Mas Sugi. Sasampunipun cekap ngunjuk rujak degan kalajengaken tata cara salajengipun ingkang winastan tata cara kacar kucur ingkang ginambaraken wujud beras jene arta receh kacang kawak dele kawak cinampur
Sekar Sri Taman yaning kalaga kadilangit mambang tanpa sula memaneka lintang jaya kusumayana sumawur Bagus Rizal Nur Fauji ingkang kepareng wajib paring guna kaya wajib paring nafkah lahir lan batin tumrap ingkang garwa kinasih Kusumaning Ayu Kintan Krishna Amelia beras jenik arta receh mugi gesangipun temanten kekalih tansah kacekapan dana boga lan wastra kajang kawak delik kawak temanten kekalih mugi tansah sinuyudan dening keluarga tinampi datan wonten ingkang cicir Kusumaning Ayu Kintan Krishna Amelia jejering garwa ingkang bekti dumateng ingkang kakung namung nampi wiji winih saking keng garwa sajoga datan wonten ingkang cicir tandha bilih temanten putri ing mangke netepi jejering garwa ingkang geminastiti surti lan ngati-ati sawusnya tinampi tumulika aturaken dumateng ingkang Ibu Warasiti wujud kacar kucur jangkep kacang kawak delik kawak empon-empon bumbon sampun kaping susungaken katuraken dumateng Ibu Warasiti murid sak mangke handayani ndadosaken rejeki ingkang tansah hamba nyumili tumrap temanten kekalih sawusnya aming susungaken wujud kacar kucur lenggah wonten ing sasana pinajang temanten kekalih nglajengaken tata cara saklajengipun ingkang winastan tata cara dahar klimah ya dahar walimah ginambaraken wujud dedaharan ingkang raosipun mawarni-warni wonten raos asin raos pedes raos gurih manis kepara daharanipun wonten raos pahitipun mengku panyunan mugi gesangipun temanten kekalih kersa hangraosaken sesarengan jer kekalihnya sampun prasetya arsa ngembat ruwet rentenging gesang bebrayan bareng marang wong kang den tresnani mat sinamadan dulang dinulangan linambaran kanthi raos kebak ing tresna asih Bagus Rizal Nur Fauji didulang kaningkang garwa gumanti Kusumaning Ayu Kintan Krishna Amelia dedulang dumateng ingkang garwa purna tata cara dahar klimah kabungkasi kanthi ngunjuk tirta wening kang wis menep tirta banyu sumbring urip sumbring panguripan ing mangke mugi gesangipun temanten kekalih jumangkah kanthi menebing kalbu weninging penggalih temasembada kang sinedya rahayu kang tinuju basuki kang kaesti beja kang sarwa jinangka enggal pinaringan kanugrahan ingkang awujud pratima ingkang saged bangkit tata jalma putra putri ingkang saleh lan salehah ing mangke kinarya
nglajengaken sejarah ing keluarga. Purna ngunjuk tirtawening. Eling-eling wiwit timur temanten kekalih. Ingkang tansah hanggung ginunggung dumateng pepoyaing kautaman. Enget dhateng lelabetanipun tiyang sepuh kekalih. Bapak Giyanto Ibu Warsiti ingkang sampun kepareng hanggala wentrah wiwit timur ngantos dewasa. Ingkang putri kinasih Kusumaning Ayu Kintan Krishna Amelia kaliyan ingkang garwa arsa sowan wonten ngarsanipun Kang Rama lan Ibu nyadong donga lan pangestu. Kapurwakan kalorot agemane duwung, cinopot agemane cenela. Jengkar tuwuju wonten ngarsanipun Kang Rama lan Ibu temanten kekalih nyuwun donga lan pangestu. Giya jengkar saking dampar risang temanten kekalih kebaking telap silanira hanuraga sumungkeming Rama Ibu anguswa pepadanipun sigra tumungkul hamari keluyayah konjeming Bantala wadanane temanten kekalih sumembah ing jengku kanan Kang Rama lan Ibu Bapak Giyanto Ibu Warsiti ingkang sampun kepareng hanggala wentah wiwit timur ngantos dewasa. Kepara tasih wonten kandhutanipun ingkang Ibu Warsiti Nawa Candra Dasa Ari Kusumaning Ayu Kintan Krishna Amelia pinaringan pitutur luhur dipun endhit dipun emban dipun gendhong kanthi kebak ing tresna asih ingkang Rama lan Ibu murih ingkang putri kinasih dados wanudya kang utama putri ingkang bekti dumateng ingkang Rama lan Ibu bekti dumateng ingkang garwa Bagus Rizal Nur Fauji temah dewasa Mbak Kintan us kawengku dening ingkang priya Bagus Rizal Nur Fauji arsa gesang tembayatan tumuju wonten ing Balewisma minangka pawitaning gesang bebrayan temanten kekalih nyadong donga lan pangestu saking panyuwun Bapak Giyanto Ibu Warsiti murih ingkang putra putri kekalih pinanggih ayom ayem tentrem guyub rukun atut runtut reruntungan keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Donga lan pangestu saking Bapak Giyanto Ibu Warsiti wis kepareng kasokaken tinampi dening ingkang putra putri kekalih bombong birawaning galih Kusumaning Ayu Kintan Krishna Amelia wis kepareng pinaringan donga lan pangestu swarga wonten sahandaping pepadaning ingkang Ibu kita Warsiti bangkit saking palenggahan
Temanten kekalih arsa sowan wonten ngarsanipun Bapak Musliuddin Ibu Siti Lis Nur Hayati. Inggih sampun kepareng nggolonta ugi ingkang putra kinasih Bagus Rizal Nur Fauji. Daya-daya jroning galih Mas Rizal Nur Fauji pinaringan donga lan pangestu saking ingkang Rama lan Ibu. Sowan wonten ngarsanipun Bapak Musliuddin Ibu Siti Lis Nur Hayati. Bagus Rizal Nur Fauji. Duh Rama lan Ibu kepareng kula asung pangabekti sahandap pepada kanca dong pangestunya mugi-mugi tansah manggi anggen kula palakrama cinaket suka baksuki donga lan pangestu wis kepareng kasokaken saking Rama lan Ibu Bapak Musliuddin Ibu Siti Lis Nur Hayati bangkit saking palenggan temanten kekalih kanthi bombong birawaning galih sawis nyopi naringan donga lan pangestu saking Kang Rama lan Ibu Sang Suba Manggala tanggap ing sasmita ngagemaken duwung dumateng temanten kakung ugi juru panggih Kebumen wis kepareng agemaken cenela dumateng temanten putri lenggah ing sasana pinajang salajengipun kepareng nyadong donga lan pangestu saking Bapak Ibu saestu kula sakadang sesarengan kalian Mutiara Wedding Galeri saking Kebumen nglenggono mbok bilih anggenipun nderek nglaksaning upacara panggih tartantu kathah kalepatan nglenggono nyuwun agunging Sih Samudra Pangaksama kula pungkasi kanthi sesanti rahayu rahayu rahayu. Temanten kekalih wis kepanglenggang sasana pinajang tumuli arsa lajengaken tata cara sak lajengipun nuwun.